Saya Tika. Yo. Yo ya, enggak apa-apa. Sama saya Industri. Sama saya Pada Eki. Di tayangan pelajar kreatif. Pelajar yang ingin kreatif, cantik. Gemilang nih, Di. Eh, dari ini. Alas kena kabeh wis gak sah lah. Dang. Terkenal aku wis to. Dene kok gelem peh. Gak ketok. Ketok lah. Ya aku piye kok gak lali lali. Ra ketok. Wis. Ketok. Jangan lupa. Jangan lupa tonton, like, and subscribe. Kita ya kan belajar kreatif. Cantik. Dadah. Ayo nantang cakaine. Oke. Yo, ya. Yo sapa kae goleki anune to, sih. Yo goleki kelompoke. Oke, sapa kae? Oh, sing ning iki anu lho, ngene iso lho. Yo, yo, yo. Yeah.
tantangan iki lho nek kuwi 7 bulan 7 hari. Apa? Nek kuwi 7 bulan. Telung gerakan. Mbah piye carane? Telung gerakan iwak iki sama adep rene. Nek kowe kalah, diparani engko bengi. Ngomong yo yo to ya. Ya. Lah, kowe iki saiki wis ngene wektu. Wis lho 3 menit to. Yo, awas lo ya. Wektune 3 menit. Ati. Nek 3 menit, wah, telung gerakan to iwak iki sama adep rene. Sopo ra yo. Nanti lo ngerti, Mas. Wes, yakin iso? Yakin no? Tenan porang, kok meja ya ngomong ae. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Siap tembunge we yo. Siap lo tembunge. Ki ngono ra yo. Jadi kaya mbak-mbak idaman. Lah, mbak-mbak idaman. Parah langsung ya. Ping papat lo. Ayo, ayo tak gentang. Sampai pira wing ge? Ping papat lo. Tiga gerakan tok. Ayo. Semuanya ini. Kita pungi piuh. Jangan. Sangat lembut tidak diwedakkan. Allah. Iso bokok. Tenan iso apa ora? Bibit-bibit ta wi. Kok malah dadi jeng ngono. Oh iya, malah dadi bibit-bibit. Oke. Sate. Nah, teh sate ya wi, pete-pete. Teh sate tok yo. Salah menate kowe yo, salah meneng e. Teh sate. Alah ra popo, kalah-kalah. Kalah ra popo lah yo, wedak gratis. Alah sing ngono skin care yo aku dan kuwi. Wes, jane. Lho, iki putih ben anu apa secara instan. Rasah-rasah suntik putih wis putih. Ayo lo. Wis pirang menit iki lo. Tak usah karena musik. Wis pirang menit. Ayo. Piye to kok kancamu yo kon diwangi dlo ni mesem-mesem. Lho yo, kowe malah mesem-mesem ning guri iki lo, piyu kowe. Langsung menang kene dia ya apa ngono. Ala kok bendino pen tak mendadi. Yo yo to wae lo nang nantang kowe. Ngene iki edukasi. Edukasi yo. Minimal nantang minimal yen hadiah, iso hadiah apa-apa. Lho, pirang nama kowe mati iso ngabar. Lho, karek saiki lho. Piye, iso apa ora iki lho, tepunge ready bolo. Ready bolo. Bolo ready. Wah, siji loro, lanjut loro lho. Telu wes. Alah apa dadi? Buta ya? Yen to. Buta. Yo dadi. Wes to, kok buta. Eh ngece. Lah iyo diingeti to telon. Piye? Ya. Heh to telon. Ya to. Ya to. Ya to. Ya to. Ayo udan kok piye wae. Rene. Yo gak iso, yo gak iso. Ya wes nang. Wes nang tak aku lho ya. Ana geni ya. Yo mesti no. Piye wani kalah? Yo panggil wani. Rene. Rene. Masih yo kalah ya tetep wani. Wani nomor 1. Makane to lo jual gue beli ki yo ngono gak usah mantang-mantangi wong. Pengen nggone aku ki yo. Yo. Piye? Senjata makan tuan. Piye? Oh, ra wedi. Oh, ra wedi. Oh, ra wedi. Kalah ya, aku nak kalah ki ya. Loro niku kowe. Yo. Yo. Saiki berapa kowe? Ya arep mbok gawe apa nih? Mangkodo, lungkon ramadi. Ayo. Jerapah lurus. Oh, jerapah itu dulune Jawa timur ya. Dulu agar sak. Alah, dulune tak pasane kene wingko. Jang. Ki.
ngerti iki piye kok e krungokno seto mangga jarian jarian iki jerapah roha ngrok putane roh wis to yo iki gerakna balik arah satu gerakan tok mbuh pi caramu yo 3 menit 3 menit biasa lah satu gerakan lo ya katelu wis to yo satu gerakan wis ya minimal loro Jangan lupa. Jangan lupa.
Assalamualaikum. Cuma kayak masuk kelas. Jangan lupa like, comment, subscribe dan share, comment, dislike dan di dislike. Ya, di tayangan belajar kreatif. Jangan belajar. Jangan kreatif. Nanti. Dadah.